Ratu Bajul sing raksa ning Bengawan Setu Patok Nangden. Kanggo Papa Yudai Kedik, Abah Warsoe Kedik, Mama Remol sing mirengaken. Cuman yen mengko wis mujak, ana ojolane ana urup-urupe. Sing dadi ojolane sing dadi urup-urupe. Iwal pitik cilik sing nembe mlecek sing endok. Sing masih abang, sing masih akeh getihe. Mama Wawani, Mama Rudi sing ditembangi. Siji sing nomor loro janggar sing durung tarung. Sing nomor telu babon sing durung endok. Yen kuen dicumponi dunya pendeman banda penawungan sing ana ning lawang duit bakal diserahkan. Bapak Letnan Eko Kedit minangkane sing ditembangi. Tolik ana syarate maning. Sing lanang lamun pengen muja kelawan Nyai Ratu Mayang, aja nganggo pakaian sing wadon pada tanpa selembar benang sing nutup ning awake. Syarat sing kudu dicumponi kuwon sing dadi syarate. Kesuwen maning Mama Wawan sing duwe mobil putih, Bapak Letnan Eko Kedik. Lamun syarate pulane beli duwe si trimen ki. Ya berarti wurung. Toli benjang mengkoyen wis hasil. Karo apa sing dadi tujuan? Benjang mengko balik, beli balik ning alam kesempurnan, beli balik ning alam kelanggengan. Yen ringan sama dijingjing, yen berat barang dipikul gotong royong bebarengan. Bapak Letnan Eko sing ditembangi. Gebur ning Bengawan Setu Patok Nanggela, pada rupane kaya bangsa ning Bajul, kaya bangsa ning Tenel, sing rupane muja kelawan Nyai Ratu Mayang, Ratu ning Bajul, sing ana ning Bengawan Setu Patok Nanggela. Mama Wawan sing duwe mobil putih, Mama Rudi Kedik sing duwe wilayah Indramayu, Bapak Letnan Eko Kedik kajenani selawase, Mama Kaji Ono Kedik. Hari sing marek wong lanang mengko sing bakal namoni Nyai Ratu Bajul sing raksa ning Setu Patok Nanggela. Lamun sing duwe tujuan wong wadon masih nom durung duwe laki, apa maning masih perawan sing bakal namoni pekunci sing ana ning Setu Patok Nanggela. Dadi syarate kudu wuda toli sing mengko bakal nyempurnakaken ning hajat lan tujuane, ya kunci gandarusa. Dadi jare Nyai Ratu, kunci lamun ketemu karo bocah wadon sing durung duwe laki masih perawan, toli sing rada lemu, jeng tugase sira mek-meken bokonge. Yen bokonge wis dimek, toli ya takon cumponana apa sing dadi tujuane.
sirane arep mujaning Nyiratu Maya. Dadi kulane lamun ketemu karo kunci ya. Padan-padane oli rejeki dunya penawungan ya. Lamun wis dimek-mek pokonge kudu dimek-mek pokonge. Aduh bakal wis dimek-mek pokonge toli ditepak-tepak pokonge rejekine ku gangsar asal kudu tangane kunci sing mek. Oh. Hari dudu tangane kunci maya beli dadu. Emang kudu bokong baik hari kunci dosane kiring bokong ya. Dadi kun maya lamun duwe tujuan mengkonon ya kudu nurut ya. Dudu siraki sing ngendi sih kula ya. Sing mundu oh sing mundu mundu sing mundu pesisir ya akeh wong mundu toli wong Citemu wong Ciledug wong sing kecomberan ana daerah kono daerah Ciledug warane desa kecomberan sing pada teka mene aduh je kunci kula ki je pengen gelis-gelis dadi mekayane kula ki je pegaweane guna tani pengen gage-gage kula ki dunyane terus munjuk ya tak sumpuni ana maning kula kije wong dagang pengen laris pengen ake batine ya tak sumpone sapa pak kanggo aku kunci tak kanggo kita mama epok sing duwe mobil putih oh kunku buktine kelarisane kunci dadi sing aran duit ku teka dhewe mama epok kesuwun ya, bagen beli sirane kok dikit gak ya srok lamun bagen ya gage monggalah mong priwe sirane sarate berat sing dianggep abot telebanti mau ke bangsane yang ayam-ayaman kah ya mau ka pitik je sing nembe mleke lecek sing dok sing masih abang ake getie kula ki beli duwe pitik beli duwe pitik si duwene apa jare sampean mau ke janggar je sing janggar sing durung tarung beli duwe babon sing durung endok sirane duwene apa duwe gak kucing oli beli lamun diurup karo kucingku sirama beli ngarti kunku omong ya, kelambian hari kudu ditedasakan medurung waktunya ditedasakan bakal ditedasakan toli kaget sirane ya kulane duwe bakal sirawis nyumpun ini kesempurnaan syaratnya nembe tedasakan apa maning mak ya iya mamai wawan sing duwe mobil putih duwe kucing ku syaratnya kaya kono aduh ya wis hari orang gelem kucing mah kulane duwe maning apa maning anakan kirik ku ini anakan kirik kanggo apa ya gede rada gede ora aja sekepel temen aduh siraki suwe-suwe ne ngomong iki ngaco belok li gelem maning kun kua omongan kelambian apa artinya ku durung waktu ne tek tedasaken bakas sirawis gelem nyumponi apa sing dari tuna butue pegusten Nyai Ratu Bajul Ratu Mayang ning pengawan Setu Patok Nanggela nembe sira bakal tek sumponi apa tedase sing nembe diomongaken ning pekunci gandarusa sing ana ning lawang duit pengawan Setu Patok Nanggela. Kesuwun ki kunci. Ya. Tapi dudukun parane kula sing mundu sampai tumrap ananing gua duit. Cik, hari kun tujuan arep mendi? Cuman pengen weruh. Oh. Sapa sih manusa nih? Sing wis gawe sesat ning pemikirane manusa sejene ku. Sapa sih dalange ananing gua duit sing dadi tempat pasepen tempat pemujan nyata nyata kunci ganda rusak. Sing jelas-jelas lagi beber dunya ananing goa duit tutu hari siraki hubungannya apa karo kiai mundu sing ananing pendepokan pesisir Mesigit sing jelas-jelas kian mungkin sing banget nentang karo apa sing digelar ning pengawan Setu Patok Nanggela ajar kinasihan ajengan guru kiai mundu muridin ya. Berarti sirah teka merene kebeli harap tujuan muja ning Nyira Tumaya harap teko brak-abrik cik harap tek gusur cik harap tek gawe masjid
Ninggir raja ning kene. Oh, dadi sirake cekake marek ngapus ning ajaran-ajaran Nyai Ratu Mayang sing sengaja pengen ngubur-nguburi dunya penawungan banda pendeman ning sejeroning gua lawang duwe. Tek candhake kabeh setan sing ana ning kene, kokon pada balik tinggal sira dhewekan tak lelepaken ana ning bantaran Setu Patok Nanggil. Oh. Kedrawasen sira ngomong. Maksude. Lamun sira pengen bubaraken para pemuja ning bangsa ning bajul singana ning Setu Patok Nanggela. Besuk kiki ning gua lawang duit bakal geger. Geger apa? Ana batang, ana wangke, padan-padan batang, padan-padan wangke. Batang sira murid Kyai Mundu sing bakal mengko dadi batang anyaran-anyaran ning pengawan Setu Patok Nanggela. Tapi sentase sore sukiki bengi geger. Ya. Anak kunci sing bakal dilelepakan ning Setu Patok Nanggela. Siapa kunci sing arep? Sira. Kurang ajar sira. Ari jejablak ari bebacot dekat dek balung. Hei, murid Setu Patok Nanggela. Apa? Yen pinejani sira ngukur kekuatan. Iya. Orang nganggut dalan kia. Kunci Gandarusa. Iki bener-bener kelawan ngestoka kenapa sing dadi pitutur sesembahan Nyai Ratu Mayang sing raksa jejaganing Setu Patok Nanggela. Aja dianggap isun ki bocah wingi sore. Aja dianggap isun ki ora wani kelawan awakku. Ayo buktikaken sapa sing duwe pinutur. Rupane sira penasaran. Siapa pekuncin Gandarusa? Pecit. Kiai Mundo, santri-santri sing pedepokan pesisir masjid karena yang Mundo bakal kaniaya ning uripe. Bener-bener nekat tujuan urip saliramu Ki Gandarusa. Tapi sebaliknya, lamun toh mampu saliramu ngores awak raga isu ni matelan saat saiki. Dauh kebuktian omongan saliramu. Ayo tibakakan pusakan yang sirah. Yen awak kesirah wis kegores lawan agamaning pekuncen Gandarusa, niscaya bakal mati babar pisan sirah ning waktu iki. Aja tukaran, aja pada gulat. Kula kuasa lelaki. Rumah tangga karo bocakanku. Lah. Sira kula kirapi. Sing dadi laki rapiku sapa? Ae lakon sejen ya. Sik. Coba bocakku. Toli gabli pantes baka wantan wadon kaya sira duwe laki kaya konon. Ya beli laki rabi, jari gawing sing laki rabi may. Dudu sing dianggap beli pantas ku jari ning kono apa? Ya maksudnya ka eman temen lanang eh kono. Ya ya iya. Apa sih kegendutan tas menek ya? Beli. Ah. Lagi lucu-lucu nih bawa rasa oh, kita. Oh, biasa pae. Hari kuen bisa nih abot lanang eh genang priwe jari ning kono. Ya eman ora ari wong blesak duwe rabi bagus ku. Kurang ajar. Ngalai lo sirane. Tapi ya, pengen kayak bocah mau kamu muter-muter dikit ke ditabui tapi. Kurang ajar. Kurang ajar ku. Ceroboh sesuai nih.
Aduh, bocah ku ninggalakan lelewa. Bukan iya sih aku teka merene pengen muja Nyai Ratu Mayang. Hei, rada digeser mundur dikit. Iya. Ku mawani sira teka ning kruhun keramat singana ning gua lawang duit. Prono, geserin dingin melakuni sira. Mimetika mamai wawangan sing duwe mobil putih. Alon tumindake aja kesusu ning amarah nafsu. Wong nutuki nafsu tembunge tiwas. Apa sing den cita-citakaken mlebu bakal kelaksana yen sira nuruti singaran amarah. Mama tuan rumah, mimi tuan rumah, bapak lintang Eko Ekdi sing ditembangi. Dudu hari ning kono ku sapa? Isun Kiratin. Kiratin? Ya. Sing endi? Asal sing kenene payo rado sing pengawan setu patok pikantar saban dina genai nganco pegawiannya luru iwak lumayan kanggo mangan sadinane. Ya punten kin mah ki gandar rusak tutuk ulang ulancang. Mamanya tasya, mimi tasya kedik, ayah edenok, bunda edenok, mas wawan kedik ajar singaran kunciku kutum bisa membuka singaran gembok ya. Perkara sing nutup kutum bisa dibuka kelawan dadalan yang kunci. Perkara sing rapet ya kutum dibuka kelawan dadalan yang kunci. Iya. Apa maning sifatnya barang rawatan tentunya butuh singaran kunci. Kajian lagi kedik, mimetik lagi kedik. Terang Mama Rudi sing duwe wilayah Indramayu. Kinki cari dewek makiratin pengen meru. Nanga pasira sampe ogol pati begal nyawa karo sipate bocah wadon. Yang bakal wong lanang kulamun oli menang mangsa oli ya alem bakal gulete karo bocah wadon. Tulung gandarusa sing eling yen ana masalah tinggal ngomong bokat bae Kiratin ana solusine kang ono kluluwe kedik apa warso bapak remo sing mirengaken dunya ki lagi tegelar lagi tegdagangaken. Singaran gua lawang duit janjiaken sapa wong sing uripe sengsara sing uripe kekurangan lawang dunya lawang rejeki bakal tek buka ning sejroning pengawan setu patok nanggil. Papa yudai keding mama mimitas ya mama wawane keding lah mau pengakuane muri dekiai mundu sing bakal ngapus ajaran-ajaran sing banget muja kelawan bangsa ning prewangan sing hubungane kelawan Nyai Ratu Mayang ratu ning bajul ning bengawan setu patok nanggela uwen sing dadi kawitan. Mamai wawan sing duwe mobil putih sareng Mama Rudi sing duwe wilayah Indramayu bapak lenan Eko Keding dadi kawitane nyegah ning perbuatane sira ya. Sing lagi gelar dunya atawa dagang duit lagi dagang duit ning lawang kuwa duit bendungan setu patok bendungan setu patok
Astagfirullah. Ya beli salah. Ya ora salah. Mama tuan rumah, mimi tuan rumah. Bos PP mimi kaji carine gede. Mama Wawan sing duwe mobil putih. Gantarusa. Ya. Bakajare bahasa Arab kadal fakru ayakunal kubro. Singaran melaratiku gampang pisan dorong lakuning niat ati manusia ning kufur marang nikmate pangeran. Ya sing tak gratiku sing kaya konon Ratib. Dadi siraki pegawiane saban dina. Ya. Luru manusia sing lagi boyang payingan ora oleh darat ora oleh lautan. Ya. Sing uripe keblang sak kangelan pengen ketunggon singaran dunia dadakan kuen sing kanggo sasaran cekake babaka wong entok-entokan pekayane mareke mrene wong sing sumelap kaya sujen sumelap kaya dom ya taren takone karo kuncen Gandarusa kunku perbuatane siraku salah baka kaya konon salah priwe jare ning kono Ratim pegader kira tim mengelingaken ya baka wong oleh kelungguan jabatan tapi sesambate sekutu kelawan bangsa neng setan jabatan mau mung semantean bisane diarani jabatan semantean sawise bersekutu karo setan priwe jare ning kono Ratim manusa kewilang mulia uripe sempurna ning anane ya. Karena dupai akal pikiran ya. Tapi bakasan potong kompas jalan lintas pribasane nyegat lakuning dalan supaya gelis ketunggon singaran dunia penawungan mengko diyakini yen mulih ning alam kelanggengan laksana layangan nyangsang sedure wiwitan. Ya kuwen wis dadi TKD apan sedarang durunge wis tektimbang sedarang durunge wis dipikiraken bisa pengen mujak karena terdase ya wis sekar juga mati mbuke Rate dadi wis nekat Ratim aja nyegah aja menggah sing penting akeh pengikuti dunia tak dagangaken konon ya iya sira kita dagangan dunia ki wujude apa duit temenan wujuding duit wujuding duit ora guyon ora ngaco omongane sira cetak jelas duit sing tak dagangaken sing didagangaken wujuding duit duit jare sira ning alam dunia ki khususnya ning tanah Jawa ora adoh kungkungan ana ning lawang gawa duit singaran duit tanah pira ya bahkan duit mana siji ah sing bener iya kaya ngapa singaran wujudnya duit ning warna-warna ning duit ya ning wilangan ning hitungane siji sewu terus rong ewu terus limang ewu terus sepuluh ewu terus rong puluh ewu seket ewu satu sewu kun wilangan hitungan ning duit sing anak ning dunya sing mengko bakal kanggo tuna butuh yang manusia dadi kuwi dagangane sira dagangane kita kuwi dagang duit sewu sewu rong ewu rong ewu limang ewu limang ewu sampai tekan sepuluh ewu ya rong puluh seket sampai satu sampai satu berarti dagangane sira ki beli pepek ah bisa nih dagangane beli pepek duit sing dicetak ku ya kaya konon Ratin eh wong dagang obat baik ora pilih-pilih iya ana obat buyeng, ana obat watuk, ana obat pada lara ya. Bisane dagangane payu kenang pepek segala-gala obat sing dipengene ku ana iya tapi bakasira lamun tak rongokaken omongane dagang duit sing didagang duit sewu, rong ewu, ya. Limang ewu, sepuluh ewu sampai rong puluh ewu, seket ewu, satu sewu ya kun ku duit sing berlaku sing kanggo jajan sing kanggo tetukun ku ya duit kuwen wis lah beli pengen kita melu-melu rombongane sirak si siraku maido suwe-suwene ku sirak makono duit bohongan baka kaya bisa nih diarani duit bohongan rongo kena ya ya sok baka singaran duit iku kudu pepek ya. Sebab duit iku kanggo tuna butuhe manusia ya mengkonon bener baka sirak dagangannya cukup sekedar sewu rong ewu limang ewu
sampai tekan 10.000, 20.000, 100.000 berarti dagangannya sirak ora apa-apa. Hari sing pepek kudu priwe jari ning kono Raden. Bakal sing aran duit kudu kaya konon wujude. Ya, duit sing senyatane duitku ana rong werna. Siji, nomor siji, duit ana jumlahe ana wujude. Ya. Nomor loro, duit ana jumlahe langka wujude. Apa kuno artine po? Kun malos sing 1.000, 2.000. Ya, 5.000, 10.000 sampai 100.000 kanggo dagangane sira. Ana wujude. Ana wujude. Ah, duit sing langka wujude sing didagang ning Raden. Apa kuno Raden? Lamun manusia urip ning alam dunya pengen ketunggon sing aran jaya mulia, ketunggon harta benda. Ya, berarti kudu weruh kaya ngapa? Apa sing ana jumlahe tapi langka wujude. Duit sing langka wujude kok ana. Kaya ngapa duit sing langka wujude kok? Pengen weruh. Pengen weruh. Pertama, bakal sing aran duit ana jumlahe ana wujude, berarti duit sing diomongaken sira. Ya sing dagangaken duite. Ana maning duit ana jumlahe tapi laka wujude. Sing dagangaken ing sira Raden. Manusa laka sing mampu gawe. Ya, karena kuwen sing diarani tedalaning duit, paraning duit, buangin duit, naktune duit, sing jelas-jelas yen manusa weruh palebale bae ana duit 3.000, 4.000, 6.000, 7.000, 8.000, 9.000. Yen ketemu ning endi tempat genae, ora usah muja bangsa ning sira, ora perlu bersekutu karo penghuni sing ana ning gowa duit. Ari kuwen mlayu ne peparane mendi sing aran duit sing dikatot, Raden. Pengen weruh. Pengen weruh. Sira ki lamun laka perkara kian. Iya. Yen ora weruh ning endi jumenenge wujude duit sing ora katon, beli bakal ketunggon duit 1.000, 2.000. Cang priwet kono Raden jare ning kono kok. Mari beda dikuncine lah. Wok tek. Tampak bulak balik kok. Yo lagi pengen-pengene kita dadi kunci arep dipegot pisan ning kono kok. Indah-indah pekayang jaldinane kita dikunci ke. Ya kaya ya wis elek dagangane beli pepek blak. Elah elu priwen cang priwen duit sing beli katon sing kanggo dagangan tolip mlayune mendi sing aran duit mengkonon kok. Duit sing laka wujude. Ya. Kesebutnya mau sirakan nomor si jiji, tembungnya 1.000, 1.000, loro 2.000, 2.000. Nah 3.000-an anda beli jari sirak, 3.000 langka, 4.000-an langka, 6.000-an langka, 7.000-an beli gawe, 8.000 langka, 9.000 langka, langka, langka. Anaknya cuma 5.000, 10.000, 20.000, 100.000, 100.000, kenapa langka sih ngaran? Duit singkang wujudnya 3.000, 4.000. Hari pun mendip melayunya tuh, karena beli dicetak duit sing kaya kono, beli digawe. Rona ya. Tak rokok kaken. Hampir sirane mari dadi kunci toli sugi. Kurang ajar sudah kusrok priwe. Pertama singaran duit 3.000 nang apa beli digawe? Ya. Ning tanah Jawa duit apa mana sih didagangkan sirah ning lawang gawa duit? Ya. Karena 3.000 tembungnya 3.000 iku sing dadi rahasia ning Gusti Allah sing kesebut dalan ning duit. Mendi dalane kok telung perkara bakal dalane duit. Siji, akal pikiran. Loro, rentek keniatan. Telu, pripne manusia urip ning alam dunya. Tembunge apa? Amun akale dienggo, atine duwe keniatan, lakune bener ning sejroning ikhtiar, singaran usaha, singaran rejeki bakal ketunggon singaran 1.000, 2.000 sampai tekan 100.000. Ya kun dalane duit. Dalane duit. Iya. Nah, tedalan luruwe duit. Ya. Berarti sira kan kudu weruh genaing duit. Iya. Nah, tembunge genaing duit ku ana ning 4.000. Ah, menti kunu bisane 4.000 kok. Bakal 4.000 ku tembunge papat. Papat. Siji ning lor. Ya. Loro ning kidul. Ah. Telu ning kulon. Ya. Sing nomor 5-ne ning wet papate ning wetan. Penawat arane. Ya iya pengawat papat genaing duit. Oh, ya ya ya. Lah. Sing 6.000. Bakal sing 6.000 kuwi paraneng duit. Pelayune duitku. Bakal sira wis dinggo akal pikirane, keniatan atine gelem molah saban dinane. Yeah. Ning pengawat papat digulati dalan rejekine, mengko bakal oli singaran paraneng duit. Mendi parane duit. Duit wis kecekel ning sira ana pelayune. Mendi pelayune. Nomor 1 ning anak. Ya. Yeah. Nomor 2 ning rabi. Ya. Yeah. Nomor 3 ning sedulur. Ya. Yeah. Nomor 4 batur. Ya. Yeah. 6 fakir. Ya. 7 miskin. Oh, 6.000 ku. Ya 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 ya. 6 wong sing kudu nrima sebab sekian rezeki ning manusa seperak burung pirak sing diolihi. Ya. Sekian persene ana hak milike wong sejen. Sing 7.000. Ya 7.000 ya kegawane lakune ning duit. Priwen lakune duit? Bakal sira pengen oli ketunggon milik rezeki golang-golang sing aran duit golangan ning 7 dina 7 bengi.
Ya, ya. Arep kanggo dagang, arep kanggo ngulak dagangan apa ke usaha apa. Ya, ya, ya. Sing penting ana waktu pitung dina pitung bengi, ya. Sira bisa nganggo duit kok gak oleh sing aran batineng duit. Batineng duit. Oh, kaya kono. Lah sing 8000 butuhin duit. Butuhin duit priwe? Bakal sing aran butuhin duit ana 8000, 8 ya. Perkara ning tembunge. Mendi mlayune? Siji jodoh. Ya. Pati, ya. Rezeki, ya. Lai, ya. Apes, ya. Mulia, ya. Bagja kelawan silaka, menusaku sing hati-hati bakal ketemu karo butuhe duit. Kebutuhane duit. Lah sing nomor 1. Nomor 1. Aduh. Ya. Nung. Nang apa sih Ratim? Mau ke ana sanga ya? Sanga. Golongan siji nek kok kelilipan. Oh. Sanga ku menti kono Ratim. Sanga ku ning golongan ning manusa. Bolongan manusia tinggi kuen sing kasebut kanggo dalan bebuange duit bisa nih biar nih bebuange duit bolongan kupingnya sira loro loro matane sira loro loro bolongan cungur loro bolongan cangkem siji bolongan ngarep siji bolongan guri siji ah kuen dalan bebuange duit bisa nih biar nih dalan bebuange duit matane sira bisa melek ya bisa katon ya anak bocah wadon ayu ning dalan terus dari sira terus kenalan buang duit beli ya jajani buang duit cungur sira bolong ya buru ning ambon-ambon ya yen pengen ambune wangi nganggo duit beli nganggo duit nganggo duit ya sira pengen ngrokena suara sing enak-enak ya jan jan jali jajana minal jajin jajang jali jajak kupingnya sira krungu ya nganggo duit beli ya, duit sira cur ya nguyuh ya nganggo duit beli nganggo duit ah pira 2000 beli kena dianyang kan beli kena bakal mancing ning pom gue 2000 masukkan ke kotak lah 2000 nguyuh kun ku ngecer kadar ga ya. Kadar sekecetan iya 2000 regane bakal dalan guri ah priwen darane guri ku brebel aduh brebel aduh terus priwen brebel ku blebok ya waduh oh pok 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 priwet kono Ratim orang mandek-mandek brabal bae ya, butuh ya. Duit ya butuh duit nah ning kono aduh Ratim bareng bakal beli pisang nguyuh beli pisang mengkonon 5 juta nah kita wis ngalami dhewe kedadiane lagi tahun 2008 kenang ketrajang mengkonon beli pisang nguyuh beli pisang mengkonon 5 juta kunku singaran ngentokaken duitku mengkono singarane bebuang duit bebuang duit mulane bakal beli bisa nguyu beli bisa bebuang iya iya supaya aja buang duit ana carane priwen carane luru tunggak pring kuning tulisirane anclok jelek oh enakan ya tim sira bolong kono ampa bolong kok bakal wis bolong tabet bebolonge tak sungkraken tak sung sebakening cangkeme ning siraman ya. Suwe-suwe gelap kaya konon siraku. Wis kin mamang kenen bae. Ya Ratim, aja lo ngajak-ngajak manusia ning dalan sing ora bagus. Tuh siraki sapa si Ratim? Pengen meruh. Cekat tegas temen siraki pengen bedah ning paperkara ning duit sing briket deleng. Lakune siraki gawe penasaran kelawan gandarusa. Dadi sira pengen meruh sapa sejatine isu. Pengen meruh sapa siraku Ratim? Rongokaken. Rongokaken. Bakas sing mau ketemu karo sira ila kejaba murid isu. Ya. Kawilang Ratim dudu manusia sing sebatas luruh iwak lengan cok ning pengawan setu. Dadi sapa ning kono ku? Isun Kiai Mundu pengasuh padepokan Mundu Mesik. Aingan tegas lan tatas. Nyatane pengasuh pondok pesantren pesisir Mundu Kiai. Ya. Ajan nyalakan gandarusa pekuncen ning pengawan setu patok Nanggela. Besuk iki. Ana suwiji ning hajat. Hajat akbar sing bakal digelar ning pengawan setu patok Nanggela. Para pemuja bangsa ning bajul sawisin deleng ana ning layon ana ning wangke badange Kiai Mundu pesantren sing ana ning Mundu bakal tek apus ning lakune gandarusa ning waktu piye durung gandurung manusia digawe mulia uripe durung gandurung manusia digawe jaya ning uripe tapi ulah perbuatan ning sira gandarusa ya bener-bener bertentangan kelawan kodrat manusia urip ning alam dunia singaran suki singaran melarat butuh ukuran mulia lan beli ning manusia dunia tegelarakan ning pengawan satu patok Nanggela labon sira bisa siapa wong sing ora kuat imane bakal memuja kelawan pegusti Nyai Ratu Mayang singaring pengawan satu patok Nanggela tekane Kiai Mundu
tumerap ada ning lawang gua duit bantaran setu patok justru pengen ngelingakan perilaku ning sira ananging lebak yen pinajar ning sira ngancam marang dirine isut berarti pada karone kabe anak putus sing ana ning pesisir mundu bakal kesesat uripe keblangsak ning dalan pekayane lantaran ulah perbuatan ning sira urungaken Gandarusa beraja mendek Gandarusa astagfirullah maung pundung gajah depak badak galak tinurungkut raga wujud adilu iya bus astagfirullah benar-benar di luar dugaan pribadine isun Kiai Mundu nyatane lawang gua duit bener-bener didadekakan switch ini tempat persinggahan manusia kang muja tapi ini lebakian kewarwana marang sira yen wis bliki yang ngomong terang-terangan aja gawe lara ning manusia liyane mari sira dadi kuncine tinggalakan lawang gua duit aja maksa ning isun Kiai Mundu besikin bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim Allahu Akbar. Gandarusa tak akui sira pinunjul ning ilmu pangabisane tapi ingat sapa kang nandur bakal ngunduh yen pengen luwi segala sesuatu ne apa sing diperbuat marang sira bakal oleh sewijining pekeling-eling ingat benjang yen wis ana lintang kerti tumati ning pengawan setu patok sira bakal beruh apa sing dadi tujuan isun Kiai Mundu Kiai tinggal kari sira Kiai Kiai orang ajar lintang kerti tumancep lintang kerti sing bakal madangi ning pengawan setu patok nang helak apa arti tafsir kang nembe dicapakan Kiai Mundu ya Kiai urip ewang-ewangan urip pepisahan ajaran ning kono duit sing beli katon kop kanggo ning kono duit sing didagang ning Gandarusa kanggo kepentingane wong sing tuna butuh kelawan pekaya dunya pendeman banda penabungan ya Pegusten Nyai Ratu Mayang kelawan akeng bangsa ning bajul ajak kaget pekuncen Gandarusa sing bakal nebar-nebarakan duit sing keteleng sing mengko bakal muja Nyai Ratu Mayang sing aning pengawan setu patok nanggela ajak kaget Yai tak rusak pendepokan Mundu pesisir paraneng banyu wong bener pasti getar mama tuan rumah mimi tuan rumah gede ajaran ni mama kaji ono gede mimi etikai gede Mamai Wawan sing duwe mobil putih abawa resoe kepik bapane Rama sing ditembangi
dia kedik sing duwe wiraya Indramayu. Kabeh bangsa ning aku bangsa bajul sing manggoning pengawan Setu Patok wis pada kumpul kini. Khawatir Kang, wis mentasin pengawan Setu Patok. Ayai Deno, Bunda Deno, kabeh para bajul wis nyandar wis mentas asing ananing dasaran pengawan Setu Patok Kang. Wis kumpul. Ya. Bagus, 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 bagus. Mimi etika aja ali, papa yoda sing ditembangi. Sawise sirah kabeh mentas, si sejasareng banyu pengawan Setu Patok lawan wujud kaya sifat manusia ya. Duweni sejeneng rekah lawan pandaya yang aku bajul siap karena wis pripetah ning sedasar yang banyu Setu Patok. Kanggo mimikat jicari niya gede sing duwe nok cinsa kaya ungkup kaya panas sing dirasakaken marang aku bajul siap. Oh gakang Rika ku ngucapis ora betah takang. Ya lantaran apa kono? Piwen kono kang, wis pengen mangan, wis pengen ngelegelek. Sesepulang gen sariek dik kong becik pasti ketitik. Paingane Rika dongol ning darat ku wis pengen mangan. Wis pengen mangan. Tole ga dudu Rika bae sing pengen mangan ku kang. Apa sih? Padaku ga pengen mangan. Apa maning lawas ananing dasare samudra nembe ananing sedak dhuwure darat. Mamai wawan aja lo digawe Toli ga mengkenin kini kang. Priwe Rika ku jare pengen mangan. Ya sedangkan laka panganan laka inungan priwin si Rika ku kang. Rika emaning Bapak Letnan Eko yang ketik mamanya Rudi mamai wawan sing duwe mobil putih. Ya dudu masalah kuun Riwin lamun diitung ya wis telung purnama bener kabe bangsa ning aku wis lawas orang mangan-mangan jabang bayi orang inung-inung getih menusa kaya lemes dedes awak ngaku bajul siap. Mama kajiono abah warosoe kedi bapak nerah nae kedi kek nun di sampean bae pengen mangan ku. Apa sih kita kepada bet pengen mangan pada pengen mangan bener ya pasti masa beda pira. Mimi etika ketik bapak Lenan Eko ketik mamai Wawang Sindue mobil putih mamai Rudi ketik mama Kajiono papa Yuda ketik
Duli banget ane temen gini bangsa yang aku priwen sih kan sing jadi pepunden ya lan panutan kabeh bangsa yang bajul kaya jene tindakane Nyai Ratu Dewi Mayang kinggi ora tetilik orang jeleng ane ning kabeh bangsa yang bajul apakah wis prikelingan duwe bawahanku Nyai Ratu Dewi Mayangku kaya-kaya mah bener ucapane sampean kuno Kang ya aya dene penguasa sing ananing Bengawan Setu Patok biasane apa maning lawase telung wulan sedangkan sedina baga pasti dupai pangan kulaku Kang biasane ngupai pangan ngupai nginum bareng ditunggu setelung purnama orang ngupai pangan jabang bayi orang ngupai nginum bentukin yang getih menusa aduh rasa lemes dedes aku aduh Kang Nun tolirik aku dipaksa gak Kang aja sampe ngelumpruk maning Rika maning Rika Rika ku bahasa apa sih kudu Rika bahasa Telaga Sari kudu Rika apa sih Kang kira mah bakal ngomong ku lucu aneh-aneh baik tadi Rika ku bahasa kene iya tuli mengkenin gini ya kabe bangsa nih aku bangsa bajul tuli sing jadi mantek pikiran yang aku bajul siap gigi ora ilok ora prati temen gini priwensi sawiset lumpur nama kaya-kaya nih laka tamu kaya-kaya nih laka uang butuh harus dunia padahal apa dunia sekin lagi digelar sapa manusia disim butuh karo harta benda kikih bener-bener digelar dunia si ananing lawang buah duit konon ya Kang ya ya toli gemengkenen Kang priwet tahun-tahun sing wis kepongkur ya akeh wong pada teka royong royong ya. Pirang-pirang tapi ning saat cekin priwet bener kunu Rika ngomong ku Kang iya laka wong dangal laka wong dongol ya. Siji gabating ilang Kang laka wong dongol laka namun dongol makunu dongol elet rumahulah kunu Kang iya mulanya apa priwen pangan yang bangsa yang sirap bangsa bajul kiki wis kentokan kiki aduh mula priwen Kang aku kigarpan sesambat arep ngomong sing penguasa di Bengawan Setu Patok tindakane Nyai Ratu Mayang arepan ngomong bahwa aku bajul siam kiki wis prikuat lamun berimangan cabang bayi lamun beringinung ya geti yang menusa art ngomong langsung gini ya tolewe sebenernya sampean kudu nuntut kaya jene penguasa sing ana Bengawan Setu Patok kunu Kang konon ya iya lamun Nyai Ratu Dewi Mayang beringupai pangan wis kita mah garap ngali baik Rikane garap ngali mentik arep ngali mana saluran merana sing ake uang sing ake bangsa manusia arepan tak caplok baik namun manusia minggir-minggir Bengawan bagian sampeane.